pencet. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes mbok ben disyutingno Intan iki mbok. Dene ben belajar juga. Oke guys, bertemu lagi di channel Endarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Iki dadi lagi ngenteni mae apa jenenge ape nilii Mas Bayu guys. Karo Mbak Orin, alhamdulillah sudah lahiran dan demo juga aku wis WA-an juga. Wis didono apa ruangane, terus alhamdulillah juga normal, lancar semuanya dan aku juga wis ngomong nih Mas Bayu nek semisal Mbak Orin udah waktunya pulang, kan belum tahu pulangnya hari ini atau besok atau kapan, tinggal nunggu keputusan dokter. Aku wis ngomong nek apa ben ngabari, dadi ben iso ngeterno. Ngap-ngap ngopae leket banget kok yo. Kok ngangong. Kok nangong. Lah tapi aku bener dhewe yo ora tak kongkon. Bapak tapi kelihatan kok ora? Kelihatan. Ya wis guys, iki dadi mae karo Mas Dimas ijek iklan yo kanggo iklan TikTok. Dadi jek tak tunggu. Mangi jane janjiane wis jam 1 mang guys, iki wis jam 2. Aku ngenteni ning kene wis ora apa-apa. Karena bekerja wis piye keseruane pokoknya ditonton terus. Cus. Kula tipakmu lho, Pal. Lah nek tibae Mbak Palupe napa? Ora panunen nang. Astagfirullah. Aduh ini napane, Mas? Cakem ngombe panunen lho. Sampean mang bisi-bisi ape apa? Pak Ceri lho, Pak Ceri. Piye? Pak Ceri lho, Pak Ceri. Aku gak punya wewenang. Karek sing duwe mobil oleh ora. Aku mbok kon manasi. Tahu yo. Tahu yo. Jarine sijine engko gak apa-apa ngono. Iso kuwi yo. Iso sing kae. Tapi Iso maksudnya. Salah dodol. Ning ndi? gak ora ada. Tapi pamane nek sampean marai apa Mbak Palupi ngono tatak ora Mas? Tatak. Tatak kae. Aku segera tatak ketoke. Kenapa? Kowe tatak ora. Lah kuwi ketoke. Soalnya nek Pak Irara kan ngantek kena mental yo. Militer mari wong ngene ngajari. Umpamane iki, umpamane seneni ayo nek ngajari. Lho, nek gak diseneni Kabeh nek iki. salah diseneni. Kowe pengen seneni yo karo Manohara, Manohara, Madonna ki lho. Kowe salah mah tukono mie ayam. Yo piye? Ora mbok aku kae salah yo Ora, Jo. Heeh. Dinengno. Maksudnya yo dilarahno. dialusi ngono lho, gak enek Sing penting kan keras-keras. gak nerak. Ora lah bayarem piro? Bayarku lali pokoknya 1.500.000. 200. 1.500.000. yo mbok piro Yo kuwi genepi 1.500.000. Kowe salah tukono mie ayam. ngono. Ya wis takane aku nganu ning awakmu ae. Gratis. Tapi sampean jane iki inti-intine mobil iki wis mudeng ya. Iso, Mbak? tapi ning lapangan. Ngono, Dik. Aluane Mas sing Mbak Paliki jabate anu. Ya, engko bali ngarep iso menggo kuwi nyemplok. Ngono, Dik. Yo kan sepion. Kowe gunane mripat ki dienggo ndelok ora nggo live. Loro. Apa lho? Nek live kok ora digimbro-mbro, apa sithik mbro. Engko sing entek pal. Saldoku top up lho kok lancang. Ngongkon wong top up. Lha tapi sampean dengi dintai Mbak Palupi ngono kok. Kalah ya Mas sampean. Di ini aku emang oke lah. Kita kasih kejutan buat Palu. Lho, kasih kejutan jare. Sing ngekeki kejutan ki spendere. Lah yo, lah semalam lo habis lo turun itu. Lho, bar kuwi menang yo aku yo. Lah yo kowe kan medun. Aku karo koret-koret elek kae. Lah kuwi orang lawan koret, nglawan kuwi jelas lembut teh. Gasa ada. Kowe entuk piro dik? Apa nih? Aku ora mbok takoki. Kowe entuk piro Dik Blu? Wah, lah. Kowe Terus iki lho aku petek kok. Kowe entuk piro? Gak tak delok. Alah, wong jes mbok tekoki masa aku ora mbok tekoki. Entuk piro? Kowe entuk piro? Kowe entuk piro? Kowe geblak tak dono entukku. Gak. Paling jempale. Aku kira sombong. Piro? $2 lho ngono ki ndang $1 iki piro? Lho, makane ndang dia. $2 dolar. Iya, aku sih ora sombong. Niki 16.000, Bu. Saiki 16. Tidak lho. Kan enggak medun 16.000. Oh, 2 juta. Walah, Piro, Dok? 18 juta. 900.000. Ora. Aku mau entuk berapa, Pal? Untuk 150. Alah ora percaya aku. Lha wong aku karo kowe lho kalah. Ya kan bengi menang mbek Koret.
koret ki mau piro pal ora jarak ki menang. Wes kuwi lo balekne, aku Piye? jare nyetir cherry yo. Masa men numpak baje ae. Oh, Nek ki baje carane ngajari ki piye aku iki gelem ngajari, carane ngajari. Wong aku ki yo ngonteni. Oh iya ya. Iya. Lah engko nek ngajari ki aku gak ngonten. Lho, ya kuwi dadine konten leh. Piye? Kuwi pas ngajari yo dadi konten. Kontene sapa? Ya kontene Mas Arifin gak apa-apa Lah, kuwi. leh. Duh, aku kan kok yo iso neh liyane yo Mbak Jes yo. Aku lak perasaanku malah gak enak. Oh. Aku ki manut ae. Awur celana-lana yo malah lembut aku. Lho kene kan kok yo iso melok Mbak. Melok. Iya, ngono. Terserah. Nemburi. Kuwi. Iki Kowe mau ketoke pe makakno aku cah ketoke. wedhus gibas iki mau padahal ngomong aku tak nggarap iklan kowe engko karo Bintoro. Heeh. Terus Iya terus kedatangan manusia tak diundang ki mau jelangkung. ngawur. Lho aku elos, Pal. Pancen roh dhewe, Mbak. Makan dhewe nek Mas Mandor rombongan iki rasa mbok gawe ati. Trimo mbok gawe ati. Mlebu rempelok. Heeh. Ora iso wong iki Ora lah Bintoro perene. Apa ben jemput. Ya mau ki rencana ki apa tak jemput dikongkon ngonten karo Arifon wis ning Bintoro kono aku tak nggarap konten yo kok enek jelangkung rene. Utak-utak mobil ra kena malah ki jaki kon ngetepo ning kono karo Mbah Tamiran mau. jarine mah Mbak Lipah. Yo lipah. Mak apa? Jarine Ora roh. Mbak Lipah. Dandan lampu boleh. Ngawur aku gak. Ini yo. Aku. Salah. Ya Allah, wes guys, iki aku ape nekoki Mas yo. Iki jujur ndek ini ning konten kan Jaki jare ngomong wis apa? Wis izin karo Mbak Jessica lah yo. Ngeprank ape mergawe kuwi lho. Lah sing wedok iki ngowah-ngowoh iki Mas masalah ora roh iki. Jal sing bener piye? Ora, aku iki kadang bingung. Metu bareng, live bareng. Ora. Kowe iki ditembak apa ora? Lah ditembak Ya Allah. Maksudnya iki menyatakan cinta apa ora no lho. Ono Mbak ngetok. Gitu. Kok kan lah digantung tok. Soale digantung karo tidak diakui kuwi luwih berat digantung. Nek digantung ki lak hanger Mas. Sing digantung Maksudnya ki iki hanger. hubungan iki tidak stabil lho. Enggak ada kepastian, mengalir ngono ae. Kan kuwi serba salah juga. Engko mbok jagakno ora dirabi. Ya toh? Semua itu kan berteman. Lah yo berteman mbah ora karepem. Maksudku kan aku tekokku, iki pasaran apa ora? Nek komente kok izaki ae Mas ora Wow, berarti sampean tekoke ning Jaki. Nek wong wedok iki prinsipe manut yo Mbak Jes yo. Aja manut, jaman sik kok aja manut, lembut tenan. Lembut. Kalau Jaki kon Nek ngene kok dewasa yo. Nek kok caki lembut ki. Apa ki Mas? Ngene kowe Ora aku. Ora saiki emang Mbak Palupi lembutnya lembut piye? lembut. Ki manut karo licin diketeni. Ora ngawur. Hus. Lali aku. Kowe kandha Mas Mandor ah. Ngono ah. Apa kuwi? Kuwi Oh, kuwi bener-bener astagfirullah. ngono, Mbak. Cek iki kandha Mas Mandor iki kae. Bocah iki ki wis di atas awang-awang. Di atas rata-rata. Jero licine iki mendem piring. Menjembiring, Mbak. Mendem licing. Terlicing. Ada orang tawa jajal ya kowe. Ajak ning ndi, ajak mendem. Masalah. Kok iso? Jajal wi tekoki, Mas. Iki semare budrek iki bocah iki sing asli iki, sing asli. Iki kan mau teko. Jaki wingi iki ape merantau ki lah ora ngomong, Jes. Tak aku tak walik neh. Yo toh. Dari setelan semula aku teko. Loh, Jes. Lah kok kowe njaluk dipamiti iki kowe sapone? Aku gak jaluk dipamiti, Mas. Iya. Kae lho. Dipamiti lho. Ora ngene lho bahasan. Padahal bahasane gak ngono. Gak ngono dia mau. Aku mau teko. Iya, kan ora dipamiti. Lho, Gitu. ngene lho. Iki ingin ning kontene Mas Dimas kuwi iki ngomong jare pamit ning Wis pamitan. Mbak Jessica, lho Mbak Jessica ya tak tekoki le. Lho Mbak, sampean gak roh nek Jaki ape mangkat pergawe, ngowah-ngowah. Lah sing asli sing rese gak yo kancam kuwi. Berarti Gak dipamiti. Lah dipamiti, enek apa emang dipamiti? Lah kan apa yang Surabaya? Ya aku ora yo Zak. Karo. Lah yo gak roh aku. Saiki aku PT kok iki yo. Kan di TV. Lah yo, aku kan PT kok iki mumpung enek cah loro yo. bangkok. Kowe karo Jess ki apa enek hubungan erat? Erat. Wis ndang ngomong ae ora usah mencela-mencele. Ya, nggak Dadine iki nek tahu licing itu.
lecing nyeluk dadik iki langsung tak sikut ngono ae. Daripada kowe gondok lho ya. Kadang licing ngomong, "Piye Dek Jas dijotos wetenge kok?" Wes ngono ae iki mumpung di depan kamera. Maksudnya Mbak, tolong syuting Mbak. Aku tak ngetok Mbak. nek wekem ya wekem. Ben ora diutek-utek wong. Nek ora wekem. Nek ora wekem, yo wis kondang golek liyane lho. Lho ngono iki. Apa ra gelo? Yuk, jare ora apa-apane. Berarti yo nek gelone yo. Iki tak lurusno lho, Ci. Heeh. Soale kan kowe wingi ngomong, "Piye Dek Jas dijotos wetenge Yo to?" dijotos Jas. Ya apa? Yo sampean nderene Mbak, Iya, Jas. cedak aku iki. Yo sik Jas. Yo kowe aja cedak-cedak iki kancaku kok. Ya kabeh. Yo enggak gini lho. Gini kan aku ngene Jas yo. Meneng ae. Ora dhewe lah kanca. Kan gini kan kene Jas yo. Pas nang kene Mbak Indah yo. Kan sampean tak jugeti Kang yo. Salah yo. Kita ketok kabeh berarti. Ya terus Kita kan joget ya, joget. Ini enggak terima nih. Ya bukan nggak Manggil terima, saya, Ci. kelas saya ditonjuk Loro, Mas. Ratir mau loro, Jas. Aku cara balas dendam. Selesai nih. Paling nggak bisa ketemu sama kamu lagi. Kita lurusno, Ci. Heeh. Daripada engko kowe karo Jaki nek gesreke kan ra penak. Iya, piye. Gitu. Satu pekerjaan itu jangan sampai ada kegesrekan di antara lain. Ya harus itu. Tak lurusno. Heeh. Jaki karo Jas ki enek hubungan erat foran. Ayo Jak dijawab. Enggak Piye? tahu. Piye, Dor? Mas ya. Lihat saja nanti. Loh. Masnya tahu. Nah berarti nggak ada apa-apa loh, kamu kok nonjok saya? Nah, Ya pasti walaupun nggak ada apa-apa kan setidaknya dia tuh perempuan tuh. Iya aku paham. hubungannya ngopo? Maksud iki Lah, kecuali Jas dijegok. Oh, saiki kenapa nek Mbak Jas dengar Mbak Palupi omong. Lah iya. Ya. Itu loh. Kenapa? Yang bikin tanda tanya sama temen-temen itu ya. Maksudnya kuwi ngene. Heeh. Wong dadi cah lanang yo. Ndang ngomong jebret. Ya. Licing juga iso jaga jarak. Ya, Ora iya. weane terus. Oh gak Mas Licing tok sih, liane juga Iya, garangan-garangan liane. kan banyak. Jangan memandang saya garangan ya. Jangan. Ya kamu bukan garangan, Iya. siro. Dilurusno. Heeh. Maksudnya kan kabeh wong wedok iki butuh kepastian. Wah, iya bener itu. Harus ibaratnya gini loh. Madun tanpa Lo jangan demek-demek dong lo. Nih gak boleh itu. Kalau bisa ngomong di belakang kamera. Lo juga jangan demek-demek. Oh, nih. kamu juga jaga perasaan di sana itu loh. Lanjut. Oke, lanjut. Wes gek ndang ngomong. Ya Mbak Jas aja yang ngomong itu. Duh, Jas mau ngelempar kowe ngelempar kono. Wong wedok kok malah mbok ajokno, kudune wong lanang iki sing ketok gagah, ketok kendel jajal nek kaya aku meneh laskar badite. Ya Allah, apa iki lho? Wis tak urung karo sapa. Rusak e. Ki enek teleke lho wi. Ora anak iki lho. Ya Allah, gak apa-apa cara. Gue jotos kowe. Aja jotos licing. Loh, kekikian. Wes piye Saiki iki? gak iso jawab yo Mas. Kalau kamu Nggak usah dijawab. enggak gini loh. Iya paham. Jenenge wong kan butuh kepastian dan butuh pengertian. Berarti gini aja. Mbak Jas butuh kepastian ini. Yo Ya iya. No komen. Sampai dibelani Oh, ayam dor lho ngene Mbak. lho, ngene lho, Jak. Ngeri kan iki dewasa. Cah wedok ngomong no comment, kowe kudune harus peka aja. Artine Ya cara no comment ki berarti kan enggak mau banyak bicara. Gitu, cah wedok iki. Iki wek sapa? Iya ngene wae. Gimana masih Mbak? Rumah ini beneran Mbak. Dibentak Dimas dia mau. dibeto Mas Dimas ya Mbak. Halo. Harus adiknya lah. Mengako ning laskar bas mbok guyu. Kayak kayak ngono. Berarti gini aja guys kesimpulannya. Berarti kalau Licing deket-deket mendekati Mbak Jessica berarti kamu rela aja. Ya kan dia terserah licin lah. Gak bisa. Kalau sak terserah licin, ya terserah aku tewet tonjok kemarin. Hah? Orang aku nunjuknya cuma bercanda doang. Bercanda kok keras banget ya. Perut itu sampai satu malam itu saya sakit ya. Gara-gara lo ini. Ya itu baru satu tonjokan aja udah sakit satu malam. Ya, ya, maksudnya ngene lho. Kane kuwi lho, Jan. Meneng cing, pengen licing ki enak kepastian kanggo Jas. Heeh. Dadi niki licing ki yo ora sembrono Sembrono. nyeluk. Ya. Apa demek? Duh, Wong gak bisa bisa. yang ripon ngarep piye Dek Jas terus mbok cokot kuping Lah ngono iya. kok. Dile. Lah lah lah, kudu suwek lho.
Jadi ini apa? Kok yo? Heeh. Harus ada itu loh, ngomong lah. Udah enggak apa-apa ngomong. Kamu jaga perasaannya yang itu loh. Kamu juga jangan gitu. Jangan dong, ini perasaannya beda. Perasaannya beda. Ini bahas perasaan sama ini Jelung-jelungannya sama beda ini. ini. Ibaratnya gini loh, wesok yo. Ibaratnya yo, wis mendung tanpa dan wis kadutan ditembung dilelah ra nek kepastian apa lara wae. Ji aku. Nek aku dadi wong wedok ngene, misale nek ono ngiri babas jejak, wis sekiranya ora dadari, tinggalkan saja. Sing masih semare siang yo pantune dene iki. Bantu dulu siap, Yo, Mas. yo Mas. Wis penting Ya di udah, Jesse, Kak Jesse. Maksudnya Jesse penting anu Jess. Enggak apa-apa lah. Wis wis ben jak ya sing ngomong aja sampe wong wedok malah kowe ngono iki padha kae Wis, ngetrek jangan harga ngomong, diri. Jan. Iya. Loh, yang ngomong itu udah pribadiku dengan Jess itu. Ya, Kita kan enggak tahu ya, kita kan setting ya, Dor ya. Bedino mosok aku. Engko lembok keteni tok. Ya. Ya Allah. Ya Allah. Ojo sampe Tampok lambene ayah Ndor. nek iso aja sampe ngono deh. Kalah, kowe yo padha wae. jujur meneh, Bang. Ya apa? Jujur ke lho, Sang. Aku ora tahu, aku dadi wong lanang. Sing gak ning ngarep TV ke, Bang? Kok dia mana? Juri licin. Ora bem. Video. Ono ada. Astagfirullah Mbak Pal. Gini loh, Mbak Pal. Jak, jenenge mandur ya nyupingin ro. Lah, Selama ini yo, kan maksudnya nggak iki- tahu hubunganmu sama Jess tuh gimana. Ngene lho, Cing. Aku juga ya ora ngerti. nyocot ae dolan. Maksud ki ngene lho. Iya, piye. Saiki kan apa cara mono ya? Cara mono pemikiranku ki ya. Iya. Semisal Jess ki adikku ngono lho. Adik, iya. Semisal. Kayak aku ki yo berhak takon. Soalnya kan Jess di rumah sendiri. Belajar adikmu. Lho, cara Sito, mono. kita dengarkan dulu ayah Iya. Ndor itu. Ngono. Jess kan nang omah dhewe, ya toh. Bapak ibu wis gak enak. Kuwi kan otomatis ki pengene Jess kan punya masa depan yang lebih baik. Ya Punya bagus pasangan ya, yang harus serius, itu, serius. toh. Lah nek cara mono ora nek kepastian ngambang koyo telek kambang no kae kan yo Iya. ngesakno Jess e. Ya sakno. Oh, Jess iki Ya aku kan tahu hal seperti itu tahu Mo. Iya. Baca juga tahu hal seperti itu. Kok sok tahu tahu. gue. Wong kowe iki karo Jess kowe Jess kok. Lah iya. Kamu tuh harus jadi contoh jadi imam loh. Mae gak siap pisan. Wis bang anu tak kon tuku sosis kayak Oh iya Mas, coba. tuku sosis kayak Iki tuku sisik. Lho. Iki wis dikatik, guys, dikatik. Piro? Sampean mau nih gini maisnya nih Mbak. Ibu kalau mau makan Bu. Nggih, Intan. Intan aja geger. Nggih. Nah, mana itu yang jalan Mbak Mur apa jenengan? Mbak Mur. Jangan lodeh. Ting, tolong syutingno Ibu Cing, ben ngiboi Intan Cing. Ini biar di syuting kali Cing, Bu. Nggih, terus Cing. Tak tolong. Mas Rijing makasih ya. Iya. Jenengan yang dari kok malah di kayakno aku terus sih mak ikat mangi. Enggak bener, Mak. Jenengan. Aku tak tahu dhewe ae. Di sela-sela iklan. Ayo Mbak, nek batu Mbak, ya aku. Mas Bayu kok jam. Alah. Batu ae ayo tak telu nek. Kok Iya. dadi Mas Bayu jam 8. Oh, beli jam. mantuke. Ya wis kok. Heeh. Oh, ternyata Mas Bayu mantuke bengi. Ya wis kok menjuterno sing lanang-lanang kuwi ae, guys. Ya Allah. Yo mak niki ri, Mak. Koloten kula. Ri niki lho. Ora ketok oh. Matane iki kok kena klowi. Ireng-ireng. Mak iki ya Allah, Mak. Ketutupan ya, Mak. Ireng-ireng. Andani semangate mak mergawe, guys. Harus kita tiru untuk yang kita masih nom-nom ini. Nom. Lah kelas no, Mak. Alah, gak akeh. Mungkin jenengan nganu meleh, mboten apa? Enggak akeh. Wih, maaf, guys. Samene ya. Batu ae cah telu. Kabeh mah enggak. Katane mah kabeh mah. Ora kok entek Mbak mesti kene. Kayaknya itu sih Mbak di kelas. Oh, titik terakhir Bapak harusnya juga naku. Sampean jane kenapa? Oh, itu iya. Telas, Mak, nasi Ora, iki nasi jek sidikan gak apa-apa, Mbak. Wes koreti ku iso, Wi. Iki Ibu, sik gak dijabut sik nyawane. Anu, iku magic jere. Sampun, Sampun, Mak, cukup, Mak. sampun. Sampean berdua. Bertiga. Tiga jane ning nggenku mang malah enek sego.
Kandani ngene iki lho pokoke anggrani malah kroyokan. Ki mau? Mau. Yang gede ini ya. Mak, sayurnya udah langsung entek pripun Pak e, Mak? Seger iki, guys. Sampun, Mak, sampun. Sampun niku mpun kathah kok, Mak. Ampun, Mak, cekap, Mak e. Ngono kok yo pas orane kamera yo, pas orane kamera, pas tak pateni ndek gluntangan dibuaki. Dibuaki pemirsa. Sampeyan ki ora sih kok piye? Diuncalon pemirsa. Aku pengen golek sendok. Diuncalon ki mau. Pengen golek. Ya, kok iso yo ndek niku iki kenapa Mbak Pola? Diuncalon kenapa? Kan dek gede bapak dek iki. Iki lho Dek Mang aku. Iki lho penjeko sendok iki glorot. Ora. Iki mangi sing asli aku PT kok tok perkara Jaki ngomong. Iya, kandani. Ora dhewe. Ora dhewe polae. Wes kok malah timbang gluntangan aku. Lah yo. Ora gelem mbok peluk iki. Ucok ae iki. Sok kabeh. Wow, Dek, kayak apa, Dek? Astagfirullah, Mbak Palu pijan pola kok jaran tenan kok. Terus guys, kita mau makan dulu ya guys ya. Guys. Bye bye. Cus.